Jadi kita umpama anut Quran itu uripku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusia orang ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nah tunggu-tunggu ning omah sawangane akeh slamet. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten. Tapi manusia kedikte jahule bentone wae. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak agam air sawangane kecelakaan. Nah ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Yang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5.000 bablas. Ini jenis jahula, menurut saya pakai bertune. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Niki rungaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean gak kaget. Mungkin sampean gak kaget ngimani sampean ipan mokong, ora wati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, ku anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Jadi Allah ngendikan marojal bahro ini napa yal taqiyan, dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yal taqiyan di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya firoil apa? Ini dalam pandangan. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Niki rungaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean gak kaget. Mungkin sampean gak kaget ngimani sampean ipan mokong, ora wati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, ku anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Ndadekno iman kok oleh. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Sering ingin ning langit keberapa? Enggak terus terakhir langit terakhir itu sing digoni Jibril. Okay. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan, rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning bulan tak pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad dia sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kalau dalu ngaji kalian santri-santri, kalau terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafadz ngene lugat iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lugat ya bahasa itu diimani menurut karpe dhewe, ora menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, satu area yang digoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kemana bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan yang langit ketiga kok terima menuso dok bulan terus sampai ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sengis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Rozi menjawab sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama.
Sampeyan sing nate kaji sing numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit. Ngisor nggih napa? Langit. Sampeyan nak buka teng pesawat king jendela. Ndelok ngisor ngeten nggih langit, ndelok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin apa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa fis sama, okay. Asluha sabitun apa fil ardi wa far'uha apa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah, ngene iku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi, akare wit kurma menghunjam ning bumi. Wa far'uha fis sama, cabang-cabangnya atau dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh ya. Wit kurma ku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyo bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa faruha apa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine langit sing gak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi wa faruha apa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sama delok teng munjid teng kamus-kamus mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibaringi mbek ilmu. Nah, cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas kita ngalami siang, ketika kita di bawah kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi lho. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, ben delok srengenge wis sawangane ya surup ning mata air. Angger sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng lah. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nah itu jalan keluarnya apa ya, kayak Imam Suyuti ini firo'il aini sawangane. Jadi piye wae Quran itu pakai lugat, tapi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane firo'il aini. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin, sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong sangka sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Ahli ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge firo'il. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori firo'il aini. Jadi itu sawangane. Jadi itu masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan, yes. Beberapa kejanggalan dohirin nas agama. Zaman kudu paham mergi banyak sekarang misalnya kayak manusia itu ketika bisa deteksi janin, ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih, USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah di segi kuno ada 5 perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati, terus sing ning jero kandungane wong wedok itu lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai kuno ngoten. Tapi sakniki wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok ning perkaryaan cuaca ki rata-rata bener.
Nggih betul, musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wong, gini ku wae. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa ro sing roh wedok sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong Allah mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafaz sing mubham. Apa saja ya kan, bisa terkait nasib ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya fil arham lanang wedok. Itu ini bolak-balik mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu mbok maknani menurut karepem dewi. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa hinapa. Wis gua kabeh sing gremeng ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki. Sampeyan ngirup oksigen ya. Iwak akal-akalane sampeyan bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal jari wa ma min dabatin fil ardi illa ala rizqi apa aku ra di duit ra di beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dhewe. Nek semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe dhewe. Niki dirumahaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau misale wonten dawuh wa ma min dabatin fil ardi ila ala wahiris kuha, asal jenenge dabah pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki cara Allah nggih mulai ambekan udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi manusa di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duit beras kathah, nak panen kathah. Tapi manusa itu pengetahuane manusa mulane jare pangeran wa kanal insanu zaluman jahula. Manusa ujung-ujunge iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan itu jahil itu maknanya bento. Nak jahulan banget bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rezeki ku artine duwe akeh, pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk ya ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten. Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh, terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu manusa oleh ngelingno nganggo teori potensi. Afa amintum ayakhsifamikum janibal barri. Kok Allah ngelingno kowe kok ning bumi ngrasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami, iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayakhsifabikum janibal barri aw yursila alaikum qasfam min khasifam di bulan bali ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, soalnya setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin belitung, kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur, tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nah tunggu-tunggu ning omah sawangane akeh slamet. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusia kedikte jahule bentone wow. Sangane kecelakaan numpak pesawat, numpak adam air sangane kecelakaan. Nah ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Yang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5.000 bablas. Ini jenis jahula, menurut saya pakai bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Jatuh galeriin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten. Saiki entek teori kerem ning laut, wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Ya saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten. Jadi pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa bento, saking bentone iku nak ngomong ke karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan. Allah itu gak izin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kusane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kusane diterkam badak ku akeh mati.
Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten. Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati dicetrekam macan menawa lain Nabi Adam sampai kiamat kena diitung nggih mboten. Tapi nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten. Tapi manusa wedine ra mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodohne manusa gara-gara macan budi iso nyakar ke wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit saka pitik terima flu burung. Iku betapa daluman jauh lah. Jadi manusa ngomong-ngomong klira-kliru. Mok sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane pangeran nak nyipati manusa wis dolim pintu. Maka al insanu zaluman apa? Jauh lah wis dolim napa? Pintu. Menjenak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong sih boleh klira-kliru. Paham ya? Nah, itu saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar sesuatu itu ono sing kaitane napa fira'il aini mok sawangan. Sebagian ilmune manusa mau nuruti napa sawangane ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Kok nek umpama nuruti syariat tok wong mok sawangane tok. Ya sawangane wis salat wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mek pangeran mesti sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat ora oleh mau nglakoni syariat tok kudu ana hakikate. Engko nek ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-unda. Berarti sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusa mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Lemon gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, Gus ikhlas kok angel. Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas itu gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat, gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat karena dhuwit itu hasil dagangannya jenengan ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa waem lho, nak dikekno wong ya abot. Nak sampean sedekah ya ngrasa iso ngundat ngundat. Lah awale sampean melihat itu secara ilmu hakikat, dhuwit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah ora waeku titipan. Dikekno wong ya wae Allah dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhekne kan selesai kan. Mulane jare hikam kula tak kenang jan hikam. Cara hikam wong ra ikhlas pintu-pintune wong. Engko cara hikam logikane gampang. Jadi hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Utekem lho betak kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten iki, sampean tak kei dhuwit 1 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opahne ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare hikam wong Islam itu iman, iso salat sebab taufike Allah, iso haji sebab taufike Allah, kita iso ibadah sebab taufike Allah. Bareng-bareng awang ngekek taufik kok dijaluki opah. Lha wae nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lha iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi saja nih gampang supaya ke sholat ikhlas yakin ya Allah sholat kula sebab kersane jenengan. Ngimpun apa jo opah wis isin dikek hadiah sholat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR ujub. Wah, aku iso sholat. Nek iso sholat berak swarga ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal ilmu syariat. Nek cara ki awale cara melihat ilmu hakikat ikhlas ku gampang. Nggih mboten?
Mboten guyon sing tenan. Gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Jadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah jenengan takdir kula ngalim, takdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Dan nuruti syariat. Wah guru sak huruf jadi 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah karu-karuan. Mana gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang berarti berhak untuk alfun apa dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf ditarif pinten 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir pengiran, ditakdir di kesempatan ibadah. Ampun kok nganti nuntut, terus aku kepikiran jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas iki anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah kuwi ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti buksa to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho nak tersinggung yang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat, Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye standar Quran diulang kudu idza dzikrullah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadadhum. Kan benten to nggih mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadadhum napa? Iman. Anak tersinggung syariat ono, gak ngergani wong, gak ngergani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngergani kiai, kok bareng murid tuh gak ngergani wong tua, malah nyiksa hati tuh. Perdun. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mengenai cara sing aran hikam, sing aran ikhlas itu gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Jika kowe ngerasa ujub, iku mau duwe iki waeku. Ngalim ilmuku. Ono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan, nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cik mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Kulon pengurus takmir maksudnya ngerameni apa? Nah, takmir zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetap gak rame, masalahnya apa? Rame. Maksudnya takmir masjid itu ngerameni masjid dong, bukan ngerameni masalah apa? Masjid. Paham ya? Berarti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa dan Gus Baha, telah kita simak bersama kajian dari Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Sungguh kajian dan analogi serta logika-logika yang sangat luar biasa yang disampaikan oleh Gus Baha. Mohon maaf kami tidak sajikan dengan teks bahasa Indonesia, cuma sedikit gambaran dari apa yang disampaikan oleh Gus Baha. Kalau versi pemahaman saya, yang pertama di situ beliau menjelaskan tentang sebuah logika. Kalau logika ini tidak dipahami, tidak ditata dan juga dijaga, bisa-bisa anak turun kita kelak akan merasa janggal atau heran, atau juga bisa dikatakan akan tidak percaya dengan Al-Quran dan juga hadis. Misalnya Nabi Muhammad SAW pernah dawuh bulan itu berada di langit ketiga, dan Nabi di langit ketiga ketika Mi'raj untuk masuk itu harus dengan malaikat Jibril. Lalu ketika ada berita seorang astronot dari NASA kalau nggak salah di Amerika itu bisa mencapai bulan, itu banyak kiai yang nggak percaya. Itu karena pemahaman kita yang sempit dan salah memaknai sama atau langit. Padahal secara luhur langit itu sesuatu yang tidak di bumi, itu disebut langit. Dan juga beliau memberikan beberapa contoh, termasuk ketika kita naik pesawat atau
pohon kurma dicontohkan seperti itu oleh Gus Baha, akarnya itu menghujam ke bumi dan daunnya itu ada di langit seperti itu. Padahal itu kan cuma kiasan. Jadi langit di sini maknanya lebih luas. Kita yang sering mempersempit wawasan tentang langit itu sendiri. Begitu juga makna ayat wa ya'lamu ma fil arham, yang artinya hanya Allah yang mengetahui apa-apa yang di rahim. Lalu ada alat yang namanya alat untuk USG, atau dokter itu bisa mengecek dan mengetahui jenis kelamin seorang bayi ketika masih di dalam kandungan. Kalau kita memaknainya sempit, ya memang kita akan iskal, karena di ayatnya itu katanya Allah mengetahui, hanya Allah yang tahu apa-apa yang ada di rahim atau janin. Kalau kita sempit hanya diartikan tentang laki perempuan, seakan-akan kita akan janggal dengan ayat ini. Jadi menurut beliau yang bikin keliru itu karena kita hanya mempersempit maknanya ayat yang mengatakan Allah mengetahui apa yang ada di rahim. Jadi selain Allah gak tahu. Jadi bisa jadi hal itu bisa berkaitan dengan nasib atau juga kesehatan. Apa yang ada di dalam rahim itu dokter saja kan gak bisa mengetahui tentang nasib meskipun alat setinggi apapun. Jadi kalau kita hanya terfokus tentang laki-laki dan perempuan seakan-akan sempit. Jadi kalau kita janggal, itu bukan Al-Qur'annya yang bikin janggal, tapi pemahaman kita yang terlalu sempit akhirnya merasa janggal. Makanya Allah menyebut manusia itu siapa? Manusia itu yang adalah sesuatu atau makhluk yang sangat bodoh. Allah menyebut seperti itu. Makanya jadi hidup itu kalau ikut panduan Al-Quran akan mudah bersyukur dan lebih terarah serta tidak kebablasan seperti itu. Jadi teman-teman yang punya pendapat yang berbeda bisa disampaikan di kolom komentar, dan sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.